Kini saatnya kita menuju ke acara yang pamungkas, yang mana bakal kami sajikan lewat laga-laga ekstrim, jurus-jurus maut. Semua bakal kita rangkum dalam sebuah acara mimbar atraksi. Hadirin yang kami hormati, Tri Semara Bakti Seniman, seniman adalah juru pendidik. Seniman adalah juru penerang. Dan seniman adalah juru penghibur. Seni Laskar Putra Denawa. Sindue Wadya Bala Buddha Sanga. Di periode tahun 2024 ini masih di bawah pimpinan Mamai Rehan, yang berwismakan di Desa Sleban Kidul, Kecamatan Sliek, Kabupaten Daerah Tingkat 2, Indramayu, bermartabat. Hadirin yang kami hormati, waktu berputar kencang bagai roda-roda zaman. Acara demi acara sudah kita lalui. Kini saatnya kita menuju ke acara yang pamungkas. Acara yang pamungkas kami buka.
Gusti Kang Maha Suci ingkang maha welas kelawan asih sinareng seni sing Depok Utasana alamatnya saking Sleman Kecamatan Neslia Kabupaten Indramayu Mama Nerehan pimpinane sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati seniman lan seniwati manunggale budaya seni kang wajib diati-ati kang wajib dipusti-pusti warisan sing para wali tinggalan si nenek moyang sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati Penimbang urip sekian digawe wirang ibu kami ini aja long digawe lamun wong lamun ilang ayune
pasangan wong demen bari pasangan sengaja puji jalma sing mau tekad lela sing mau tekad lela nafsune adalah pigawe lamun arep rumah tangga bebeneran kang pasti Alas aku gading awak aja Bumbunya Bebarangan awangan bengi keluyuran balik esuk cangkepe mampu ilungan alasane diajak batur malaikat pegat pisan sampai entok talake kamini saking ripane pongan wis lagi kudune balik maning angger kaya sing dingin tetep bae gawe nyiksa libat ora ati ngisi bunuh diri priwe keturunan yang ditinggal kering ora tahan nyanggani penderitaan gelem sampean selalu ugal-ugalan coba kang maringi nomer lan ugal-ugalane ingene keturunan Awas anak kiwis Bulan rima, bukan wis lagi
apa? Entok talake wong santi Dunok Fitri wong santi sing paling manok Fitri wong santi balen maning wong santi angger kaya sing dingin wong santi tetep bae nok Fitri Dunok Fitri wong santi nok Fitri nok lara ati benesi bunuh diri nok Fitri wong santi wong santi nok Fitri wong santi Ayo nah. wong santi ora tahan ngakeni penderita nok Fitri wong santi Dunok Fitri wong santi selalu ugal-ugal nok Fitri wong santi Tolong. mari minum Aduh. ugalane bos kangen mama lagi setara bos kangen sing paling eman bos kangen ini sadar pengabis santenan entok talake mama kaji setara du bos kandeng mama kaji sutara emang bos kandeng balen maning bos kandeng mamai nenti paling sayang mamai nenti paling Lanjut. Hei. lara hati benesi bunuh diri mamai lela wong santi sayang wong santi mamai lela beritahan mamai lela ngakeni penderitaan mamai lela delang mamai lela selalu ugal-ugalan mamai lela bos kadek nong coba mama sersan dede sayang wong santi mama sersan dede sayang aa sersan dede mama sersan pengabis benar entok talake awanto Kulan rimawanto bukan wis lagi kudune awanto balen maning awanto angger kaya sing dingin tetep bae gawe sanimbat Wis babar luar yok. Apa? Awor. Panjake keduman. Dalange ya keduman. Sirane keduman durung. Riang sing durung. Ya mana jaluk bapak tuan rumah. Kang Cidok. Ya Kang Cidok. Aduh isin drang mah. Lah, Kang apa? barang ning kene aja maning dalang. Iya. Iku kameramen. Oleh kesaweran. Pada bae oleh kesaweran nyenang ya. Kudu sakti kabeh. Sakti kabeh. Duite akeh. Akeh. Bakar yang beli keduman tak pegoti kabelin. Aja goblok. Dipegoti to lima di YouTube. Barang anu Streaming ini, Nang. kian ki streaming gini. Streaming. Barang anu sing nonton dudu wong kene bae Dudu gini. wong kene bae. Weh Kang sing anak-anak pada nonton. Pada nonton Wong kabeh. Amerika Serikat Israel pada nonton Ya kabeh. nonton. Nonton kira ini yang sing kayak Waduh. Kayak siapa cek anak? Al Kayak Al. Wah, kok dikit. apa? Jare sira kayak Al Raine. Iya. Pantese Aldita. Duduk. Oh, siapa kana? Aliando. Nah, itu dia. Ora cocok. Cocoknya Cocok ke siapa? almarhum. Loh, pada karo si Jenat. Ya iya. Beli pantes rai model mengkonon pengen arane Al. Sembarangan sampean mah.
Semenerai kaya Raden Sandiwarani. Kayak majikan. Majikan Raden Cidok melewat bakar Ya, yang wis dandan. iya toh, Nang. Lah, Bakal sirah metuk lah, langsung viral kono ya. langsung meledak pokoknya. Langsung Pak. meledak. Iya. Apa maning lamun nembang? Wah, langsung mawur. Iya tah. Yakin. Mawur duit receh. Duit duduk. Wungkulan kayak mau kayak katane wu. Ora wungkulan. Si mawur apane? Mawur soten Batak karo watu. Loh. Kuwi nang saking apane kuwi cah? Pemuda ribut. Wah, ribut. Ya iya. Gara-gara beli lagu dangdut ya. Gara-gara beli dangdut. Pasti viral maning pokoknya maya beli. Pokoknya mau meledak lah. Meledak. Bakar yang nembang ki. Langsung naik daun ya. Ora naik daun ora pak. Meledak. Iya. Langsung viral mana-mana kah? Ora viral ora. Si meledak apa nih nang? Meledak soten disele. Wah. Disele meledak suki kini lah kemaning barang. Barang anu masih mangkat ya. Masih mangkat suki kini ki. Waduh. Diganti terus ya kok. Diganti. Lah Karo apa? iya. Karo lektor. Karo lektore sira. Bocah kok. Aduh. Nang yop. Nun. Sira ngerasa tambu tak beli. Ya tentu ne. Kulaki ngerasa kena bertanya-tanya. Bertakon-takon. Bertakon-takon. Sejorone Bisane sira dikumpulaken mene. Tujuannya apa kono? Ya apa yang ku pengen takon orang nih sampean. Pengen takon ya. Iya. Nang bisane dikumpulaken mene. Tujuannya kita mengkenen. Priben. Kula ki pengen jejaluk ning dewa. Jejaluk nih dewa. Ya iya. Jaluk apa sampean nih? Jejaluk pengen sugi. Takon nomor konon. Nomor. Iya. Pokat dicandak ning manglis wis apa. Jare pengen geli sugi jaluk ben nomor. Yang ajak pun mah jalur hukum nang. Jadi Si bener-bener baik. Pengen sugi jejaluk ning dewa. pengen Kah, sugi. dewane kah? Dewannya kun. Ku, Anaga. Baka dewa ku ya gede ya dawa. barang kuwen Barang kun semeter kotor. semeter kotor. Ku nang apa nang kotorku? Ana beli 70 senti bocah kok. Lah, si remaja sembarangan. Bagian kayak konon gak bisa melalati ku nang. Ada. Apa maning lamun wis murka? Najana cilik Najana cilik. karo mae gede. Ku. Waduh aja sembarangan Kang. Bulane sira aja guyon. Aja guyon wong kene mah beli gelem guyon, Beli kena guyon wong kene mah. ora kena. Ora kena. Dadi langkah selanjutnya enake priwe? Iya sampean sih. Dilanjut ya. Jaget jejaluk ning dewa supaya kakang pengen sugi. Ya disembah dewane. Disembah dewane, bocahe diatur kon pada rapi. Ya wis ayo. Diatur dikit bocahe. Sing rapi. Woi. Masukkan maju. Woi. Kon badan dodok. Dodok. Weh. Woi. Angger bae guyon bocah kok. Raini raki. Dodok bae rebutan. Dodok bocah. berebutan. Mudak lamun kayak mau kah beras kericik kah. Iya. Awas nang, aja guyon. Aja. Sebab lamun guyon bokat murka dewane. Iya. Senang ini pojok ya. Kita nih kene. Ya iya. Awas senang ya. Dewa. Nyugun agung pangapunten dewa. Aja wara-wara ya. Kula pengen sugih dewa. Ya dewa. Wah, Aduh. dewa nya kayak konon tuh mencak. Bisa. Nun, Paingan awak keng rasa panas pribawani. ya semua ditendani panas. Ana bangsa ni sira ning panggonan aku ya. Panasin nang apa? Ana bangsa ni sira nu saisun beli betah. Beli bedah. Iya. Lah tadi pengen apa dewane? Sira sedurunge sira ngomong kita wis weru nu. Waduh, cocok beli. Bagian bocah cilik gak melalati. Pengen nenek baru ya dewa. Ya. Encang pengen apa dewa? Tujuan sira mene pengen payu rabi ya. Ada. Endane nih kene anak konon. Sing gelem karo kakang ki dewa. Nusa Nun,
Sirane pengen kawin konon. Duduk. Hari kuan jaluk apa Nusa? Kula ki pengen sugih Dewa. Sirane pengen suki. Ya, Ana syarate Nusa. ana syaratnya. Ya iya. Syaratnya apa? Syarate gampang. Apa? Sira mangana sing garing-garing. Nah, katoyanan unang. Laka maning bakas garing. Opak ta Dewa. Dudu opak Nusa. Rengginang singana nih bapak tuan rumah. Rengginang kurang garing. Kerupuk. Kerupuk ya kurang garing Nusa. Tadi apa sing garingnya Dewa? Sing garing soten sira mangana tlepok garing. Wadah. Ketelak lepong dah kan ngomongnya kah. Doyan blinang. Sejene bae ke Dewa. Masa ya lepong garing. Ana maning beli syarat sejene. Sirane beli sanggup. Ora sanggup Ana Dewa. syarat sejene Nusa. Apa kuno? Sira ngindung sing montok. Wah. Kaberan. Si muntuk-muntuk mau wis lakamani sing gawe blenger kah. Setut ta Dewa. Dudu seprit. Setut. Duduk. Duduk. Birinyas. Aja beli kena Nusa. Beli kena. Iya. Apa sih? Dosa. Weh, ngerti dosa Dewa ya. Ya wis, seprit Dewa. Dudu seprit. Tadi apa lu? Sing muntuk soten banyu rinso. Ya. Dewa ni memenung bae cangkeme. Tapi jalukane sekarang ala. Penasaran kita. Tadi sing muntuk-muntuk Dewa. Iya. Wah, Sirane sanggup beli Nusa. sanggup Dewa. Bakal sanggup. Marani mengguri pawon sirane. Guri pawon. Cukutan rinsone. Nah, bakal wis kene wis dimet risone. Jel ning kira. Ayam. Bocah kuwi Lolo. papa guyon bae. Aduh sampai kaget. Aja guyon nang. Bocah kok. Bokat dewane murka dikutuk dadi ketek sira. Ai. Sedurunge dadi ketek gawis kaya ketek. Si serius awas saja guyon. Aduh. Bokat dewane murka. Awas nang sepisan maning. Ora kena guyon. Kitane ning endi? Ya ning guri maning. Woi. Endi? Kane ning guri. Ya wis. Wong guri mah meneng apa ya? Turut ana wong arep. Dewa. Tulung Dewa. Kula pengen sugih Dewa. Mene nang gendong ya. Ya Dewa. Aduh. Bocah cilik abot. Tulung Dewa. I. Setan. Dewa digendong jagung indas bocah. Tulung Dewa. Ceroko. Luah. Cah. Dewa nang ilang mending ngono. Ayo nang digulati. Woi, anak apa, digulati woi? dewane. Bokat murka dewane. Anak apa? Ayo digulati dewane ilang. Gulati apa? Dewane ilang. Ai mendi cah. Mau kan ning dhuwur kotak. Mendi parane nang. Gulati. Gulati. Mendi dewane cah. Luah. Galang. Dewane gede beli lunga-lunga bae. Ayo nang, Weh, disembah maning. disembah Bokat maning. dewane murka. Bisa bawaning. Tulung Dewa. Dewa. Nyuwun agung pangapunten Dewa. Ampura Dewa. Ampura Dewa. Duh cah, orang yang orang abot. Ya Dewa. Aduh. Orang gelem kedungsuk raini rau. Tulung Dewa. Aduh. Aduh. Bocah ki, lamun beras mak ini kandeke selawe kilo bobote sekintal. Bocah cilik abot. Lah, cah hilang maning bae. Dadi gedang ta dewane ku cah.
Mendi. Induk tuh dewane. Wadah ngipat dadi gedang. Wah. Lala. Dewa dadi gedang. Aja dipangan dewane. Loh. Sira mangger bae anak panganan kurikat bae. Mendi dewane nang. Wis dipangan dewane kok. Dipangan terus kita yang nyembah siapa? Digulati, Digulati mana? Ayo nang digulati nang. Ika. Loh. Ikan mesti peningsor kotak. Sampai timpu kayak sinden. Sinden gak kalah timpu nang dewa kun. Ayo nang disembah maning. Rokat murka dewane. Ayo. Tulung dewa. Jaluk di pangapura dewa. Aduh, abot cak. Ya dewa. Lah kok dewek mana? Dewa. Abot Rainira ki. Mene. Ayo Saribin pergi ke pasar. Ayo nak. Muter nak. Muter. Ayo. Lah, gede beli satu ada hilang-hilang baik. Mendi maning dewa neng. Wah, awas nang. Lu adalah dewa neng ngamuk. Ada. Weh, awas nang. Iya. Wah, bocah kuon ya. Lu adalah. Wah, ada. Iya. Kena beli yuk. Nyandak bocah. Wah.